Urung turu. Mas Tapo bar mantuk. Bekecote mau apa lagi? Mau. Sumuk to. Kok kemule dianu kok ngompakne kipas. Sumuk. Sumuk kayak apa? Dibang. Duduk arah Mas Minan ya. Kalau Rizky, hari ini Rizky. Tidak golek Rizky ya pirang-pirang dia. Apa? Jadi kok kene ayo mangan bekecot. Ndang duduk mangan bekecot. Kalau nya. Sate bekicot malah enak. Jerekmu ngono. Mau apa lagi? Wis ndonga apa ora, Mang? Ndang duduk kene. Kiranya bekecot Aku tadi kan beli ini. Aku bungkus banyak, ntar sekalian buat ini. Aku besok pagi pengen ini. Ayo kilo. Rip. Kok ngeper nih? Omblek tas mulai tau? Tas mulai omblek. Iki lho deloken. Sumuk ya. Sumuk ya apa? Wah, di bang. Iki lho bekicote. Deloken. Ini ya, Rek. Ini saya anget-anget karena kan aku perjalanan ke apa? Perjalanan ke rumahku sampai ini tuh dekat. Nah, ini dia. Sesuai pesanan nyanyinya. Loh kok piye ki? Enggak sida ki? Nah dicekal. Awan ra turu soalé. Bengine rodok ngene. Memang lekas siut-siut no paling. Tapi aku mau pulang dari mobil aku lihat tuh dada-dada. Mana? Tak pangane ya? Ya. Di BGI. Di sarapan sesuk. Di sarapan sesuk ae. Oke. Ngono iki nyapa? Ngeper. Ning kepower mengeper-emper. Enggak oleh nduk ngono kuwi nduk. Lah urung bobok iki lho lek begitu apa sik wareg. Marangan apa, Mang? Pete. Entute sama sih beli kayak pete. Go. Jelek kali kan entute amune kayak pete sama. Natu. Dia bilang namanya sendiri itu Natu katanya. Lho. Tak mam ya? Ya. Wah, lek nyauri yo. Susune kok ora dombe. Dombe sik kerek semut ki kok. Tuh njaluk susu rek, digekne omblek, kata omblek tuh tadi ngabarin saya, yo dimik susune kayak bubuk. Engko lek kerek semut eman-eman seneni Mak Rim. Ndang duduk mesakne Mak Rim. Ini enggak oleh. Yo dombe susune. Yo dombe susune. Lek ser bekecot yo iki. Mung lagi nganto, lagi mapan to. Ngono ki nyapa? Ngeper. Ngeper. Paman ngeper pawon. Ning pawon ngeper-ngeper, Mang. Kelingan. Kira kakmu. Iki lho nduk senenganmu, tak tumbasne. Mas Tapo mung blonjo plastik, pesen plastik tinggi ngada yo, Pak. Terus aku mampir ngopi karo Mas Minan, mulai rada kuwengen. Tapi kan ya urung turu. Bar ngombe susu mangan bekicot, oh malah enak. Sik ngomong to tambune pete sapa? Sapa Natu? Kak aku lek ngono kuwi. Sok malam minggu metu neh. Malam minggu. Tidak ana sak cakotan. Sak cakotan. Ngono kuwi nyapa? Ngeper. Ya is malu-malu kucing gayane. Nyapa to aku mau nesoni iki? Aku salah apa?
kucing guys, malu-malu kucing. Kalung. Pikicot, ndut. Yo dombe dhisik. Senene makrib lho lek ngombe ngono sesuk kerak semut tok. Ya to kutah to, kena kipas. Nang dombe dihabisin cekuk-cekuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yo lek ngeper ya kutah nonggo, lek ngeper sesuk-esuk ae. Rada nggoda rek malam Jumat. Mungkin ya lek wong Jawa ngomong ngene iki dendangi. Lek itu nenek rewel-rewel. Enggak, Bu. Ayo nang dicekuk-cekuk nduk Cahyo. Esok numpak truk apa ora esok? Esok. Terus sesuk tangi turu nyapa Rip? Mandi. Bar mandi? Bar mandi nyapa? Nyapu. Nyapu karo ngeper. Heeh, sesuk lek ngeper ya karo nyapu-nyapu ya. Ngono ki nyapa? Sing nguncet sapa kok gaul men? Omblek. Lah omblek nyandi? Mulai. Pamit apa ora meng? Pamit. Nang anang, ki lho bekecot nang. Rip natu enggak mau nang. Rini ya nang. Iki. Nang rip natu marep mo ki. Ya nya. Is. Petang ko sa kamo. Hah? Karo sego ya. Oleh aku. Yo saru diganyang. Saya patena. Betul. Petene ne. Sesuk nganu petene. Tak goreng nih. Anang kae mengentuk kok pasar. Ih mau anja jaluk didulang. Iya. Aku jaluk sitak ya. Aku mau ngomong ini lho, Rip. Kapan-kapan jak rene ya, mangan bekicot. Enak. Takut. Nang anang. Iki. Iya piye. Ndut ngapa ngono ki? Pawang. Ngono ngeper. Lek ngeper piye? Lecek. Kayak ledok. Is ngopel. Sama sing ngentot ambune kok pete. Natu. Apa nglotok-lotok kentut ya? Kucing. Nyapa kok ngeper terus? Hawane nggak penak ya. Ndang susunya diminum, kok lek kerek semut nggak enak diombe lho. Susumu masih ada satu dari kongone Mbak Erna. Kok lek sering buka susune diombe, ngono. Setuju? Ojo kipasan terus wong kok mare masuk angin lho. Hawane sumuk ya. Marem lah, dia sudah mau, maksudnya dia juga mau bekicotnya. Nyapa ngono kuwi? Ngeper. Manjane njaluk. Dulang sitok ki engko keri. Asalnya Jon lah bari iki. Nyapa ngono ki? Ngeper. Rip natu senengane ngeper lho. Sambil pawon. Ngeper-ngeper nek pawon mengke.
Ngurung ngantuk ta? Jadi ya ditutup to lek batuk iki. Pacarmu sapa, Rip? Pacarmu sapa? Bisa. Gak usah, krungu sama kaburi. Pacarmu siapa? Kok ngepir-ngepir terus ini apa? Kayak ledok. Lek neh ngomong ya, engko tak bagei nggih sarapan Lek neh ngomong, tak jukukne neh. Susune diombe kayak bubuke ya, lek sik wareg. Sing masak sego gorengmu sapa? Usah, usah. Enggak apa-apa. Mas Mi. Jangan pernah. Ngepir neh. Masak sego sama Mas Mi. Mas Minan. Bilang apa Mas Minan? Bilang apa? Terima kasih. Sama-sama. Bebas apa ora jane, Rip? Nyapo kok ngepir terus ini. Kayak apa lek ngepir? Cok. Kok ledok. Pedes ya?